orang tidak kan. Wah, kato kene maju-maju tenan ya. Kato keceplung wae lek. Tenan lek. Ku karo mayu ngetan opo dunyo narik. Tulis lo biayanya. Borong kertas, Mas. Gua ada. Pulpen bisa, Mas. Gini-gini. Gua ada. Kayak masterku. Siap. Sing kanggo duit. Ya. Coba. Mantap. Arep silaturahim iki. Ayo, siap, siap, siap. Oke. Aku rasa tutup dengan YouTube. Terus kita ambil dulu tadi. Senyumnya itu loh, Kang Lutres, macam. Senyumnya itu loh, mau bawa luka. Belum tak. Gosok-gosok. Nyoga. Babon. Mantap cabut. Ada banner. Ah, tok loro, Dik. Aku iki mau lagi tok iki, Dik. Jom kita kelima sen derdek ngene iki. Apa-apa? Oh, ora apa-apa. Kebanyakan kiri ya terlalu lepas. Kandane kebanyakan kiri. Wah, kuwi. Masih aja kebanyakan kiri. Bagus ter. Bagus. Bisa dong. Suka. Senang. Foto ora. Ada rasa. Ah, ini kan enteng, enteng enggak. Naik masuk ke pes, naik masuk ke pes. Lah ini udah 1 kilo ini. Mantap. Kopi oke kita apa? Bukan. Sorry. Bukan sorry ya, oh. Wat minggir. Pak Sultan. Ora kagonan. Wong sing kok biasane lho lho. Wagu tenan ya nyawang kowe ngono. Sorry, tak berikan aku tekan. Tenan wae nek kan sorry. Yo, jajal-jajal wae. Terkadang ngono kuwi. Terlalu keras. Ngono. Oh, jangan-jangan kendu, jangan kendu. Ampuan. Lagi tok siji kuwi apa? Heeh, wis empatan, cuk. Oh, genah. Ha iya. Entuk siji ketok. Sori, kena. Mantap. Aku wah, wis pedot iki wah. Di kancane wae yo. Pegelik kowe yakin. Tenan lek. Ku karo mayu ngetan opo dunyo narik. Haji gur. Arep layu munggah to. Oh iya maksude ngono. Diseret to, Cuk. Kayak lah. Eh, itu bunyinya mencakinkan. Iya, ya ta. Hadrup. Lek dhek sebentar sampe adik juara dhek. Sidang. Ini lho mancak di. Ngono tak bunyi dhek. Hah?
Wah, kencengi rey, kencengi. Ya dulur ya Bapak, kabeh dibudut yo. Wah, kabeh lho. Eh, terutama Sarwo. Sorry. Slow. Apa-apa, rada suwe. Rada suwe wis. Tenan. Eman-eman Pak nek ucul tenan, ulurono. Sing suwe, sing. Ulurono. Ulur panjang, ulur panjang. Tenan yakin wis. Tenan. Nek bedot eman-eman kuwi. Yakin. Ulur panjang ya toh. Ha iya toh. Terus diluri. Aja ditarik gak pedo gede kuwi. Ngapunten. Ulur panjang. Ah, sentak. Gini. Menaku kejajat. Apa kan? Menaku barang kan gone balek ketok ana apa. Nggih. Apa to iki kabeh? Sing kan bangane. Betul. Ganti. Itu kan. Ah, apa to? Aku tes. Yes, sudah. Betul. Ayo, sik. Enggak mau nyurang nyumae ngopo, wah, itu piye? Simak no. Yo, enggak mau. Banter. Kuan man, kesuwen we man. Wes sore-sore yang mau. Heeh. Oh. Wah, dinikmati Mas. Banyu ini Mas Yusuf banter malah seger ya, Dik. Bisa ngegrojok. Anya sih. Kiri. Orang aku kiri, Dik. Borongan pantai apa yang ngadek-ngadek ini? Oh, sudah. Oke, kok langkah-langkah ini? Lengis. Jalanan. Ngesle. Sorry, Kang Sotres. Bagaimana kalau kenal? Iya, Kang Sotres. Kang Sotres, sorry. Wah, sebelahku iso sorry. Karepmu enek kowe sorry Le Supri. Karepmu. Paling mung kaya kancane mau ya, Cam. Genah, mbok delok wis. Ah, tenang wis. Ujung-ujunge waduh ngono kuwi. Genah kok ditutup. Ah, tenagane lok kuwi Kang Sotres. Wah, Kang Sotres. Mancing gua aja sorry, mancing ra urusan kok kuwi kok. Nek kesuwen iki omong kaya kancane ngono. Yes. Wah, lu kok. Aduh, ngono kuwi. Ngono. Yo. Dong. Wong ngono lho, wong wak 20 maneh. Wak 20. Kita. Ora mikir cang nek wicak ya. Kena wong asline mung ben ner wong lho. Nek iki mung geget marang oleh iwak. Ora men ketok nek mancing yo. Tong, urip meneh kok. Ayo, yang paling suka itu Taeng. Mas gilu awak kota ikan ya orang. Mancing mau ngopo juk nek wis ya kowe. Palaki watengen kok. Jagre. Tapi istimewa Yogyakarta. Nah, iki belum ragelem. Belum ragelem tetep ucul. Ucul ora. Ya, bener ya. Ora. Wah, nek kesuwen ucul, kancane wis terbukti soalnya. Wah, tenan le, kesuwen le, delok le. Harus iki le. Jadi Semono-mono ki mau dan pesta. Aku kan mau kok menang gua. Jadi lah. Gua sing ngelangi le. Pedoto-pedoto ngono kancane. Ora ana blae. Iki ning kuwi. Oh. Hmm, karep ulik.
Pidangon aku lek iwake lek. Wah tenan lek. Wah. Wah itu senar. Wow. Dipedhotke wae. Aman sik. Pancingku. Heeh, pancing ketrul ilang. Tak ganti lek. Gampang. Heeh, pancinge ketrul, ketrul. Gampang. Ketrul wae, pedhot wae. Tip. Ah, tip yakin. Wae ketrul pancingan. Oke. Nah, coba aku. Eh, mayan wae setok itu walu. Walu no. Ah, aku 5. Minggir-minggir ke piye to lagi iki mancing kok kon minggiri. Bubar ae wong. Lah kon do minggir. Oh, sori jauh. Oke. Jauh. Ah. Aja. Oh, kan diane. Nang Ya sekarang ini